Hai Lor, jumpa lagi dengan saya Mbak Menor. Dino iki aku pengen mangan urap godhong lamtoro Lur. Iki aku arep golek godhong lamtorone Lur. Dhuwur-dhuwur aku wis nggawa gantar iki Lur lho. Ngene. Terus digakyo ngene. Cocok iki. Enak Mbak Latif, kondi Mbak. Banyu nem gak metu no Mbak. Gayong-gayong ngantian Lur. Abote pengen mangan urap lamtoro ae kok yo ngene. Godhong pete iki jenenge. Yo lamtoro iku. Aduh, nganti kelilipan aku Lor. Wah, kaget aku. Lor, sedilu untuk semene kita golekne imbon neh Lor. Gayoh aku. Ini kok dhuwur ngene. Kok ora ono sing endek ngono. Oh, nom-nom Lur godhonge. Duwe cikalan. Ndi? Piro iki cikalanem? Alah karek siji kok 2000. Cikalane mari mbok cuwilik nisan. Delok karo ombokku bathuk ombokku ya Lur ya. Diambuk baku lah aku Lur. Cikalane sak nyek. 2000 rupiah. Pengurap aku. Oh, ramban ku malu godhong nganu lamtoro. Ya wis, matur nuwun. Hidang ae Lur. Ben gak cepet mambu ya. Hidang iki awet. Langsung lanjut ngulek-ulek bumbune. Brambang, kencur, lombok, terasi. Uyah moto ya Lur ya. Oh. Wan Lur, go. Engko lawuan ambek goreng iwak pindang. Wah, mantep iki kita ya. Ini langsung diulet-ulet aja. Oh, wis mateng Lur. Iwak pindang, tempe, urap, godhong lamtoro mau Lur. Lho karek mangane. Oh. Ayo Lur, padha mangan Lur. Tanganku iki mas bar tak iji-irsi lho Lur. Enak iki aku mau iwake pindang wae. Wes, ilang lapere karek warke. Bismillahirrahmanirrahim.